Selamat siang Mbak Ayu. Nggih, wilujeng siang Mas Oncak. Sugeng siang Dek Leni. Sugeng siang Mas Gareng. Alhamdulillah. Ya iki kok oleh halus-halus, ayu-ayu. Boyolali kok ya. Oh, terkenale Susu. Oh iya. Selalu tersenyum. Selalu tersenyum Boyolali tersenyum. Ngono. dadi sumeh Kyai. Nek godhog ki lak Sukoharjo makmur. Kono ki sawah akeh, panen setahun ping 3. Yaine ya makmur-makmur. Subur makmur. Pirang puluh tahun ya awake dhewe enak suwane godhog ya. Saple awake dhewe ora dijak sangkuryang ki apa to? Ora tau ning godhog meneh. Ya ngono ta? Iya. Paringi napa? Pun caosi anu sing klasik sih ya. Wow, Mbah Rebit pesen. Apa Mbak Rebin ngersake Ngersakne langgam ali-ali. Ali-ali. Iki nyarengi para tamu ngerahapi pasugatan dahar dahar. kersane nambah eco lan sekeco. Ngaten nggih. Ali-ali. Monggo bawa. Oke wala. Heh? Oke, sing kene Ora oke, laju sing ae kene. Oh iya oke. Laju wae. Oh, laju wae. Laju kewala Mbak Ayu, Mbak Leni monggo. Langgam Manut. Jawi ali-ali para kanca Dewa Ruci. Mangga pun aturaken kinarya ngrencangi sedaya para tamu anggenipun sami pareng ngerapi pasugatan dahar. Nambah eco lan sekeco Bapak Ibu sowanipun Mbak Ayu kalian Mbak Leni. Monggo katur. Arang mbok kancani, Mas. Mbak halus kok. dipantau karo bapake awake dhewe. Sinten? Pak Puntono Setyo Asmara iki ya mantu saka Sanggar Demes Polokarta kono kok, Nduk. Oh nggih. Lumantar streaming. Malah iki pokoke ana panjenengane Mas Neul ya rawuh neng kene. Mas Neul ingkang pundi? Mas Neul iki wajib dipun suwun nyawer. Lho iki perintahe pake ngono iki. Ingkang pundi? Mas Neul kuwi lho mburine Mas Bayan kuwi lho. Oh nggih nggih nggih. Kuwi
kuwi terkenal nyawer nduk angger ketemu aku langsung 500 ngono kan. Wilujeng siang Mas Neol. Salim riyen. Lah dalah. Nggih salim riyen. Piyayine iki angger ketemu uncek nek iki ketemu kowe kayak pira Cek? Aku sak yuta. Lho. Nah, berarti ki engko ya Berarti iki punjul iki engko. Tenan kok piyayine iki seneng sedekah. Lah, Minimal Kok pilih ngersake lagu menapa? Mas Neol. Mas Neol. Iki Manut. Engkang gayeng napa Gayeng. laras? Gayeng. Dangdut napa Seragenan. seragenan? Seragenan. Pupusine longso Mas Gareng. Oke. Mengke Siap, diaturke. mengke Sik, katuraken. iki bapak lagi WA, Pak Puntono lagi WA. Piye meneh? Piye-piye Mas? Kuwi lagi sugih duit lereng. Ah. Ko minimal 500 cair cah kuwi. Oh ya, nggih. Wong deng iki nyangoni Mas Uncek sak yuta kok ya. Tak balesane. 500. Nggih Bapak sendika dawuh Bapak niki kula pun kecekel pun kecekel. Oknume pun kecekel nggih, nggih. Wah enak iki. Nggih. Wis tak kirimke. Wis Iki tak pun medal es engko ndak selak mantuk. Ha-ha. Ini ditutup trien nggih. Iya, iya, iya. Eh. Isi hatiku Nesudi Cih. Mas Neol, aja lunga sik, Oh, Nduk. nggih. Aja lunga. Mas Neol wau ngersake lagu napa? Pupusine longso. Mas Neol kepareng nyarirane piyambak apa wakil? Pripun Mas? Sak menika wakil napa? Padha mawon ngayahi dhewe ya tetep bayar, Mas. Padha wae. Padha wae ya. Dek. Kon mang milih sing pundi? Ora ana pilihan. Wong